Suko parisuko. Suko parisuko. Sak dioyak jame. Iya. Ki tak anu pas ke karo bakalan lagumu. Nggih. Larase pelok barang. Nggih. Tahonono windonono nganti piko campur sari sedayu, sedayu Indonesia. Eh. Biasane lho, komplit niki ringkes gak apa-apa ya Mas. Kimu masmu nyicil seneng lho. Seneng. Eh, oh sikit. Enek coba wis nyicil nek lete kon regane barang kok. Lah iya. 8 juta Mas aku. Masa ndak bisa lali marang siro kang satu rinongi dati ati praso jatuh bisa momong mami jene jenang kulo kapiarso semoga Dek. Nggih, Mas. Ini dari kata sangat nggih, Mas. Dari kursi 1400 ini yang sudah terisi 1600, Dek. Sebule malah saya oke. Nggih. Dadi iki gedung utang kursi. Nggih, alhamdulillah. Kursi 1 2 3 4 5 tok sing ora diiseni. Mergane lagi foto. Niku mertandane Bapak sekalian Johana. Ibu Johana kalih Ibu Sadermi niku nah, piyantune srawunge becik. Srawunge becik. Pirukune ape. Lah nggih, makane tamune kathah. Iya. Lah nek jenengan riyen gadah damlek tamune mung sithik oh Mas. Undang aku 5000 teko gerbong 30 kok, Dik. Lah iya, ora tau jagong Mas. Aku cah endengan kok, Dik. Apa? Oh,
kenal karo anu piyai iki cah endi ya. Ya lho. Sapa Mas? Aku ketoke kenal karo piyai iki cah endi. Mantan pacar. Oh, mantan pacar. Mantan pacarku. Gajuke nggih beli digoncengke ning perapatan Colomadu ki rambut abang kok iki. Aku ngarepmu ki ya penyanyi, Mas. Engko dikon nyanyi. Ngajengi jenengan niku lho. Adiku. Engko mengke nyanyi ya, Mas. Oh, nggih, nggih. Cocok. Nggih. Nggih, adine dhewe. Mbak Yune apa adine? Adi. Adi. Monggo dilanjut. Gripe telo ya, Dik. Iki Sasmito lumantar kadang kinase pangendali woro.